kuneng gantya kang cinarita ing praja timbul taunan. Handina dinanggung buja parisuka kadya kinembong wiwahaning penganten. Taunan Jagung dumunung wonten gunung Kinubengan Aldaka rimajekan Wanadri toya-toya pating sareweh tinata pinanta panta kinarya ngancari Tegal miwah Pasabenan marma gemah ripah lo jinawi dasare para kawulane padha wekeling gawe mungkul dene Rangudira Karaharjan nadyan ingkang deduna ing kono kathah ingkang apaes yaksa ananging datang Sukakarya Gora Godha Gendhak Sikoring liyan mila denajeni sama samaning negari ingkang ngedhaton ing kono nenggih ingkang ajejuluk Sang Prabu Martiwangga yaksa gengaluhur sasat Prabata Siwinetra sumunar pindha Surya kembar grana pindha candhi ing baita tutuk jlegodah kaya guwa siung mingis kumilat hamedhang ligan waja rangah yayah parang curi Rikma panjang gimbal denudal numpang pamidangan kanan kiring Wimba sirung godhek wok palawangan kumbala nyobrah simbar jojo
Wuluning asta pindha tarulata ingkang tuwa ing prabata. Yen segu kaya gluduk, yen petak kaya gelap. Mangkono nuju ngarisama Sang Yaksendra miyos ing Pandhapa. Lenggah gagah angajri-ajri tinon saking katebyan pindha Sang Hyang Rudra. Ingkang caket mungguing ngarsa nenggih menika Nyai Mban Lintring Manis. Nadyan yaksi nanging kasekten lan kaprawirane ngungkuli para yaksa. Dasare julik wimbuh bangkit mutusi karya. Marmo sinengkakaken ing aluhur dadya manggalaning punggawing timbul taunan. Sumambunging untat didya kala jalu wisa. Tumenggong ingkang sinampiran pakaryan dadya tuwangganing senopati. Kasektene linangkung wiknya siring pedhang oncelang godolan bindi tau tating ngrabasing pupuh ijen tanpa ruwang. Ing pagelaran andher para wadya yaksa racak sami mandraguna tan tedhas tapak paluning pandhe sisaning grinda tanapi tedhasing kikir. Ana ingkang samya dadaran canteng sela agenge sak maesa denundha ing antariksa. Kedhap-kedhap ing tawang tibane sinongging mestaka pyur remuk gadya swalang-walang. Saweneh ana buta ingkang sabuk ula lanang gedhene sabongka tingtal. Saweneh ana ingkang sumping pring sedapur. Pating galidra kaya singa binasaan. Nadyan wis dang lenggah sineba parandene Sang Nata dereng karsa ngandika sakedhap-sakedhap panawanging netra nglangut esmu bingung kasambuting wuyung. Tanggap Nyai Menggong Lintring Manis sigra ngrapuh nanging malah saya muwi ana ing kalbu. Duh Gusti, mugi linepat ning Tulasari. Paripaksa kula matur ning para punggawa sampun sami sowan. Mugi wonten keparing karsa paduka paring dawuh menapa wigatos ing tinangkil sinuwun. Babu pujaning pun Kakang dhewe wong kuning jlekining ingkang pengawak pindha Hapsari. Sutya Rekta kang sela pindha Kartika baya mirah baya inten ya mung kowe pepujanku wong ayu. Rukmini ayo ndak emban ayo ndak pondong wong ayu turutana brangtaning pun Kakang Yayi. Ayo manungsa karo aku wong ayu. Yaksa ora rupa riset Narendra. Yaksa lakukan malengkang ora rupa
Ri sedeng Narendra yaksa laku kan malwaling ingkang kampira marang Hangise siung metu Prabowo lesus lan prakempo kurom mawalian Titya turbalarso turnaning lawan Ratrilotra yo